tercantiknya Indonesia. Terima kasih Pak Kanggo. Terima kasih Pak Kanggo. Pak Kanggoku. Apa? Kok malah kowe iki lho. Mongkok aku Pak Kanggo. Kok Excited Pak, excited. hati-hati lho Pak, dikletak lho. Kok dikeletak toh. Wis tak tahu. Ayo Mbak Apri, Mbak Mimin. Ya. Diaturi jumeneng luwih dhisik. Diaturi jumeneng menghibur sedaya masyarakat putra saka panjenengane Pak Kepala Desa urunan nggo nanggap Mbak Mimin, Mbak Apri lan Mbak Elisa. Ayo kanca ning gisik gembira. Alera-alera. Duo dari kota Klaten yang sekarang ini sedang bersinar. Ya, Mbak Apri lan Mbak Mimin. Oh, ngono. Iki pernah masuk ono televisi, pernah no. Ya, mula ngangkat jenenge Klaten, mula asmane ya berdua iki bersinar dan saling melengkapi. Nek suarane iki apik Mbak Apri utawa Mbak Pindes Aprian. Nek suarane, ning ayune ya tetep apik Mbak Apri tadi. Ampun ngoten lho. Lho kenyataane ngono lho. Mbak Yu kula niku senadyan kados ngeten nggih ayu, disawang ya ayu, nek nggon petengan. Ateges Pak Kakoki melihat seorang wanita dengan mata telanjang. Kok mata kok putih? Orang agem mata hati. Lah piye ta tegese? Ayune ayu kowe. Wasise wasis kowe, luwese luwes kowe. Ning nek cara nggo omah-omah, oh kok nyenengke Mimin ya. Apri kae ayu, tapi gur adol ayu tok. Nek Mimin kae jane ora ayu. Ning iso dadi contoh nganggo madrasah nganggo anake sesuk. Wah, kae rahime kae resik. Kae karo tangga sopan, karo bojo gemati, karo maratuwa sayang, srawunge apik, etikane luar biasa. Nek Apri kae gur ayu raine tekone bosok lho. Sapa? Para pamirsa penyanyi kan ini lamun saka rai. Nek rai 5 tahun kan 10 tahun kan kisut-kisut. Nek saka hati wis tuwa tapi kae piyane iso sabar. Nek dinggo mama tetep apik kowe. Mergane kowe iso benake gendeng, duduk sobangan, nimpal ngarit lho. Maksudnya iki nek biji wong hanya jangan satu sisi saja. Oh gitu. Jadi ono plus minusnya. Oh, Mimin kae ra ayu ya. Tapi bocah sopan, etikane apik. Oh, Apri kae ayu ya, tapi ngentutan umpamane. Terus ada plus minusnya. Bengi iki sing paling ayu, paling apik dhewe kowe Min Sukimin.
Aku mau menyampaikan bahwasanya semua wanita itu cantik. Kabeh wong wedok ki ayu, ora ono wong wedok sing ra ayu. Ning ayu dengan versinya masing-masing. Lah iki. Lah. Piye maksudnya piye? Mas? Dadi kadang kala aduh irungku pesek digawe mancung disuntik ngantek ping pira ben mancung. Apa nek irung wis mancung terus dadi ayu urung? Ada yang lain. Oh kulitku kok ijo irung arep suntik putih. Wis kelakon suntik putih apa terus sak sempurna apa bokongku kurang semok. Jadi anane mung kurang-kurang. Kenapa hanya memikirkan kekurangan? Kowe ora menikmati kelebihanmu, jantungmu sing sehat. Drijimu sing komplit. Wah. Paribasan rahimmu sing paribasan diparingi subur. Sapa rahim? Rahimmu. Pipise sing lancar. Ora menikmati hal-hal seperti itu. Kok sik ta? Rahim kok iso ketedon barang iki. Ora rahimku kering ngono lho. Benjang malih nek ngarep ki ora jati-jatido. Bo Sindan Mimin Apri Klaten, cantik semua. Oh siap. Mbak Apri ayu suarane apik, Mbak Mimin ora. Kowe iki jane ayu, Lek. Neng lehmu nyari ro busana, nyari ro awak ki Demes cantik. kurang krep nek arep mangkat ki ngilose. Jenggotmu ro brengosmu lho ora. Jane bar ngasar ya tak kerok kok bar kisak kok ting sridik aku. Ndongake warga Sugiyan. Matur sembah nuwun kagem warga Sugiyan, kula dongaaken mugi pinaringan panjang yuswa, murah rejeki, tansah pinaringan kesehatan tinebena saking suker sakit lan memolo. Kagem Pak Sumadi ingkang sampun 3 periode. 3 periode, Nak. Mugi-mugi panjenengan pinaringan kaberkahan. Amin. Ingkang sampun mimpin Sugiyan ngantos 3 periode. 20 tahun. 20 ta lho, nek ora ditresnani wargane rak ya sengara ta, Lek. Aku omah-omah rong dina dibalekke bojoku kok ngantek 3. Lah kapusan kok. Lah dalane buntu ora sih anu. Gak rong dina kok dibalekke ora sakit. Tujune Pak Lurah kok iso 20 tahun lho ora ditresnani warga. Tujune Pak Lurah ora duwe warga kaya kowe ya, Lek. Lah ngapa? Lah kok nek gawe KTP bingung lho jenis kelamine. Arep ditulis apa? Gambar manuk pleci ae. Wong edan. Lah ya bingung lah kok kose. Ya wis ana kono ki. Laki-laki apa perempuan ngono to. Lah aku sing garis miringe kuwi kan men dipenggalih dhewe. Ya apa mestine? Kan ngono. Kita perjelas ki lenggah para penggawa-penggawa, para tokoh agama. Iya. Aku dan kamu pinjam ngampil lagemane Piai Putri. Yang nanya meminjam itu berarti harus dikembalikan. Jangan kamu nyaman berpakaian perempuan. Peminjam suatu saat nek kowe sadar kembali ke fitrahmu, ya kowe iki lanang kowe ya disunat. Aku dhisik dikerik kunir. Apane lho. Wong tulang-tulang kok. Wong edan ki. Oh, dadi kaya ngono ya. Enjeh, ngampil. Ngampil, Kita ya. ngampil. Hanya meminjam busana aja. Oh, aku ngampil agamanya Piai Putri 3 sampai 4 jam. Ya. Paling boten. Kowe rekasane kok dari cara berpakaian. Bagaimana ibu-ibu kuwi ngopeni putra wayahe mbayar kos, wayahe kuliah, hurungku nek bojone mulang sarak, ngeslot, ora tau mulih dan sebagainya. Jadi wong wedoke dadi manajemen keluarga, Ya. bendahara, dinas sosial, apa dadi piye siji ning penggalihe 1000. Nek wong lanang gur mikir golek detok wis cukup ra cukup ya iki. Wis apa? Wong lanang Termasuk kowe. oh lah iya. Wong lanang. Lah iya kowe lanang kok. Aku hari ini kan wanita. Sami Lagi malah dina Jumat. Jumat. Kowe mah do Jumatan ora? Jumatan. Alhamdulillah Nana. Jumatan kula. Nek mau Jumatan nganggo sarung apa ruko? Anu. Ngangge ruko motif sarung. Nanti kok seneng Alhamdulillah nggih Jumatan. Ngangge sarung. Nganggo sarung ya. Dilema nggih kaya kula ngangge kuwi kok nak kita kan anu lek ora terasa. Lah apa saiki ra mudeng nek titeke iso diklitok ngene iki ora do mudeng lho. Tadi kadang apa yang dia lihat dia itu sekarang sumbunya pendek. Oh, iya. Gampang menilai apa yang hanya dilihat. Orang ngerti, orang bilang tak kenal maka tak sayang. Iya. Gampang menghakimi, gampang menilai. Tut. Senadyan casingnya kaya ngaten apa didelok casinge. Terus? Soalnya Mbak Mimin pun gadah predikat. Apa? Ah. Aku ya tau ya bring ngene iki. Orjene wong ngomong ngene iki. Alah, Mimin sok ben gur sing mlebu swarga gur gelungane. Apa kono ki panitiane swarga kok sing mlebu swarga gur gelungane. Aku lho ndek kanca ning kono nomor telepone duwe. Nomor telepon swarga ki. Duwe. Masa apa ndek orang dalam lho ta? Duwe. Telepone iki loro, Heeh. papat, telu, papat. Apa kuwi? Subuh, luhur, asar, maghrib, isya. Wih, selak. Dipikir
pikir-pikir aja mung dipikir-pikir Asik. ditindakake ayo do ditindakake salat 5 wektu kuwi kewajibanmu bukti tandha syukur mring Gustine Terus subuh wayah esok aja dipikir ngantuk luhur wayah awan sanadyan akeh gawean ngasar wayah sore ayo eling Gustine wayah maghrib teko wektune mung sedelo ngisak wayah wengi wiritan aja lali. Kanca-kanca nuwun sewu tepuk tangan buat Mbak Miming. Pas nek mendapatkan predikat sebagai A. Yes. Mboten lho ngalih nek ngelingke niku mboten sah didelok sinten lho sapa wonge sing ngelingke penting ra isine lho sing digaris bawahi ngene Pri. apa lek Kita nggak boleh sebagai podo-podo titah ora itu menghakimi orang lain. ora oleh ya Oh, kayak kok kurangin ora tahu poso umpamane, ora tahu poso. Oh, siapa tahu dia sedekah subuh. Siapa tahu dia ono fakir miskin ngekei tanpa orang lain tahu. Ya. Kita nggak tahu amaliah yang dilakukan orang itu. Oh. Jadi rasah ngoncai elek wong liya nganti lupa gajah di pelupuk mata tidak tampak kekurangan dhewe ora cetha. lah kok ora didelok wonge alim salate sregep poso ya sregep ning seneng utuk ya Lah, Yeah. ketoke njobane apik, njurune elek ya akeh. sapa Rumah sakit kae njobane apik, njurune wong durung wong lara kabeh. Dadi aja ndodok. Pak apa mangklarifikasi besok lagi nek bintang tamune aku ya dialem, aku ya disubya-subya, aku ya dibanggakan. iya Ya men. Apa tumen dalang dadak di briefing bintang tamu ora kesangan. Mang langsung meleh, diulangi lagi. Ya, siap. Dalu menika wonten ing sugihan ngrawakaken bintang tamu dari Kabupaten Klaten yang semua bersinar dan semua cantiknya Indonesia. Terima kasih Pak Kangko. Terima kasih Pak Kangko. Pak Kangkoku. Apa? kok malah kowe iki lho Mongkok aku Pak Kangko. Hei. Excited, Pak, excited. hati-hati lho Pak dikletak lho Kok dikeletak toh? Loh, ini omongannya apa dikeletak? Seolah-olah aku wong wedok murahan. Ciuman kasih sayang karo ciuman nafsu udah beda. Kamu berzina karo kowe kasih sayangnya beda. nek dibayar Nek dibayar sepeda meneh. Sehat-sehat ya Pak Kangkon. ya aduh ayah karo bapak mesra banget cium Lancar ya Pak Kangkon. Lancar alhamdulillah. Ngapunten benjang wonten mbawan mboten saged nderekaken. Weh. Engko ndak niken calidi ngedrok kalah hayu karo aku to engko niken. wong edan cium cium. Dadi mbokne kualon adeka ya patut lho Nek niate iki persaudaraan ra apa-apa. Engko wediku nek Pak Kangkon nyaman iki lho, Pri. Ngapunten Pak Kangkon. Nggih. iya ngapa lho Diciwil bokongku. Sapa? Pak Kangkon. Freddy Pancen wong ayu ki ya godaan kok ngono. telek Aja dadi dadi wong ayu. Nek ayune rasa njaga kehormatan ya rapot merah lho. alah wong kulino ning bakter kok njaga kehormatan oleh senengane niki enten Mbak Elisa Enten Mbak Nggih. Elisa. Jumenengke Ayo sekalian. cuma negetisan, ayo Mbak Elisa ya. Ya. Iki anu karo nembang sisan pamundhut saka saking keluarga Trah Karto Dinomo. kamu Ya Karto Dinomo. Nggih nyuwun lagu Imbangono Katresnanku. Ayo ditembangi karo Mbak Elisa Jumeneng. Ya. Ayo kendange Mas, ayo Mas. Ya, ayo. ayo Monggo, Bu. kon aturaken yo. Yuk, pakai musik biar hebat.
Musiknya rada dibanterke, Mas. Lebokne kontrol jero. Ayo busuk. Kok busuk wis? Busuk imin lho. Kok busuk? Batang kok yo lir masak. Busuk iki kancane bosake. Nek Elisa aja Bu El. Busuk. Bu Kiki. Sukimen aja dikok suke, dikok Kiki, Suki, Mbak. Bu Kiki. Lebih tepatnya Dek Kiki. Wah. Monggo Dek Kire. Dek Kiki. Karena di antara sini ini kan aku yang paling muda, cuman memang ini saya buat make up tua. Karakter tua. Kenapa? Karena semua wanita punya treatment sendiri untuk membentengi dirinya. Ono sing wedok ben ra digodha dengan berhijab. Ono sing wedok ben ra digodha ono belajar pencak silat. Lah aku tak karakter muka tua gen wong lanang ora seneng sehingga kehormatanku terjaga. Jadi niki karena make up saja, Bu. Aslinya cantik menik-menik. Alah, tak kandhake putumu lho Lah, kowe. apa? Nek nang omahku. Aku ya ndladuk putu. Lah angger makan sekolah kong ngono. Sangoni 5.000 wegah. Angger sangoni 10.000 gak gelem salaman. Mbok uti aku ya. Lah ngerti mentahane ya. Lah kok kong Ya wae opung tapi. aku nang ndi do pengen foto Mbak Mimin kok nang fotoku dhewe karo aku gila. Ayo. Iki sing terakhir. Mong. Aja diajari. Bintang tamu Pak Sumadi wis milih bintang tamu, Pak Kados 2 milih bintang tamu wis dipenggali. Oh, iki di antara bintang tamu ini Mimin sing tak jepke. Telek. April aku nggo genep-genep. Wah. Oh, dia jadi nangka. Live streaming sak nang donya ngerti tidak ngandani. Penontonnya nganti 3.000 lho iki. Lah, kewanen. Menghancurkan aku. Ayo gek muat ning pasar kok. Ya, Kong. Ya, Mong. Mongko kang makatresna Sanduk, Bro. Tunduk lan prasetyaku tak korbanake jiwa lan ragaku.
Nek krokodil. Ngisin lah. Lah nek nganggo lingerie ra mampu membawa organnya, Pak. Kan nganggo lingerie. Malah metu. Ora lho, kancane iki malah joget penak to sampai bawah ngono to. Lah ki mau Gerak-gerakane. kudu Goyang semut iki lho. Kurang Nek. iya. Pak dung ding dung pak dung. Sekading kading tak dung ding ding tak dung ding ngono kae lho. Kok wah kaya layangan. Apa aku leteking menungso to bri kok. lah gur joget lho. Swara dipaido, rupa dipaido, goyangan dipaido. Wis patenono aku ae, Bri. Kok kabeh ra ono sing alembono. Mbok sithik perhatian kecil. Karena wanita itu 80% menggunakan perasaan, 20% logika. Sapa sing wanita? Aku gedekno atine. Lah sing gedhe liyan. Ayo kong. Nggih, niku nek putu kula nek panjenengan ya ampun, Kung. Ses ngaten. Sesak. Ayo Mbak Elisa dihabiskan dulu. Mangka kang mas katresna. Selamat malam Mbak Elisa. Salam luar biasa, meriah banget angger ning daerah Semarang sing kene iki kok mesti lho ning Sugihan kene iki ramene luar biasa. Luar biasa. Tumplek-blek, pedagong-pedagong akeh banget iki mos ke Iya. kono tekan kene. Weh, luar biasa banget. Banget. Paling nek begenggek barang ya ini. Begenggek itu apa begenggek? Kok begenggek? Apa begenggek? Ojo tak apusi. Lah apa? Kamu Banyak pedagang pedogong. begenggek Pedagang. apa begenggek? Begenggek kok ya apri ngono ki lho. Nek aku kan santun. Jadi yang begenggek ini pokene ayo. Begenggek ini cara Semarang ciblek. Oh ciblek. Cilian betah melek gitu Mbak. Cilian. Oh iya kan kudu ngerti ngono lho. Aku kan sinau basa Jawa ki gampang-gampang angel. Lah, jadi- Seprono seprene yo aku ana sing iso mudeng, ana sing ra mudeng. Alon-alon. Alon-alon waton ke laku. Alon-alon wis beda. Alon-alon itu tanah lapang. Tanah Nek lapang. Alon-alon itu pelan-pelan. Pelan-pelan. Oh iya nek kowe ngerti basa Jawa aku takon. Takon. Upama tetek bengek iki apa artine? Tetek. Tetek bengek. Napa mau nganggo bahasa tubuhnya piye? Kok bahasa tubuh atau aku yang penting ngerti artine kosakata tetek bengek iki apa? Aku bola-balik goleki ra ketemu. Nek tetek, Bengek ya nek, apa? nek bengek iki suaraku wis bengek. Tetek bengek niku napa to, Pak? Aku yo radong kok. Oh. Ada itu Werna tet. anu werna-werna tetek Tetek bengek iki bengek. kae-kae Oh. kae-kae. Oh. Sik ngene lho tak genane. Elisa lek berkata-kata juga salah. Apa? Karena nggak ada hanya. Loh yang B-nya mana? Tetek bengek kuwi bener bukan tetek bengek. Oh, nganggo TH. Nganggo H. Beda arti tetek bengek. Karo tetek wis beda. Karo tetek wis beda. Nek tetek iki kagunganku. Alah gombal e kok. Oh tadi diluntung le tetek bengek. Tetet Tetek bengek. bengek. Oh iya tetek. Itu bengek. werna-werna. Rena-reni. Nek nunak nunu. Nunak. Lah, nek nunak aku ora ngerti. Nek nunuk duwe. Itu Jawa susah loh. Iya iya. Ucapan Aku nek kuwi ngerti artine ya. Apa? Apa? Nunak nunu ki meraba-raba itu loh. Anu. Yakin karo ora gitu lho. Mlakune nunak nunu ngono lho. Nak nunuki kaya apa ya? Ragu-ragu. Oh ragu-ragu nunak Ragu-ragu. nunu. Ora Jadi- bakoh. Khawatir jalannya gimana, Ya. khawatir medannya gimana, atau khawatir melakukan kesalahan pegang apa. Oh, ngono nek lho. nggon petengan Ya bisa itu men nunak petengan, nunu. bisa Pesengan kok petengan. Kaya iki mau nyun sewu karo bapak abang tamu kula nyun sewu bapak. Mboten salaman niku mboten atas kesombong mboten. Karena kula niku mikir dalan kan ngagem sandal jinjit. Atase kula ngagem sandal jinjit. Lho ngene iki kok nek aku nyalami ngene kegliyer dadi kula dilema. Dadi nyun pangapunten dasare varises kula nggih pun gede-gede dadi dilema aku nang. Perjuangan lho. Lah iya. Wong wedok sikil keraton ukuran 45 ya angan lho. Wong rata-rata nang mall 39.
38 ukuran sandal kok 45 lho sikil kraton kok. Kratone iblis ya kok. Kangelan. Kak Elisa, Yeay. gimana apa jenenge tanggapannya Kak Elisa Gula. dengan warga Sugian kan ditanggap di sini udah beberapa Nggih. kali toh. Nggih, Loh, tapi matur malam sembah. hari ini kan spesial karena Spesial. 3 periodenya Pak Sumadi. Nggih, nggih kula namung saged ndongakaken nggih niku soale petingane nggih donga. Petingane. Peting iki beda. Petinganipun nggih donga menika nggih mugi-mugi Pak Sumadi menika berkah barokah menapa ingkang sampun dipun gelar menika dados berkahi sedaya mawon ingkang rawuh. Weh. Nggih, lan mugi-mugi tetanenipun petani Petani iki golek tumo apa piye kok? Petani karo petani beda. nggih menika tetanduranipun saged sae. Oma wereng saged to minggat. Wereng kok ngono. Oma wereng saged to minggat. Kan itu yang ada di sawah. Aku duwereng aku garangan, Mbak. Luar biasa loh. Pak Sumadi 3 periode toh. Gila ya Pak Sumadi menika wis ditresnani tenan jenenge ditresnani muga-muga amanah terus lan dadi berkah ingkang sampun dados pemimpin selama ini. Ya, Oh, ngayomi angel to dadi ndas ki abot. Kok ndase toh? Kepolo iku abot. Kepala desa kok. Ya. Nek ndas ki nggo kewan. Ndas pitik. Pitek. Ndas wedhus. Ndas Sukimin kuwi beda wisan. Nek kepala nggo piyayi, ngono lho. Berarti yang betul Beda Kepala. peruntukannya. Sama nih beda peruntukannya. Kepala. Ndas pitik, ndas wedhus, nek anu Pak kepala desa. kepala bahasa Indonesia. Basa Jawa apa? Sirah. Sirahipun desa. Yo. Nek ya tetep basane iki Pak Kepala Desa. Desa. Ya, Oh, wis kuwi. Drek aku, Mak. Nek perkotaan jenenge asmane Pak Lurah nek perkotaan ning desa kepala Ya, desa. ya udah alangkah baiknya kalau kita langsung kenalan aja sama Pak Sumadi. Iya, boleh. Pareng nggih Pak. Oh boleh. Saged minggah be panggungan ini Mboten kan ngira-ngira os hormat Pak Sumadi monggo katuran minggah wonten pepanggungan. Ah, tur dasare anu Mbak Mimin, Mbak Elisa, Nggih. Mbak Abri, niki sing ngragati para putra-putra saking senenge, saking bungae. Monggo Pak Sumadi. Monggo Pak Sumadi, kersanipun dipun beresani ora mung sing wonten mriki kemawon ingkang wonten luar Jawa, luar negeri padha menyaksikan pada malam hari ini lumantar live streaming. Nah, yo, turuk. Sugeng dalu Bapak Sumadi. Wilujeng dalu Mbak Apri. Injih. Sehat Bapak? Amin amin sehat. Injih, kok kadosipun minggah kados gila napa wedi Pak? Apri kok senari kok kata-katamu lho. Lah Bapak kaya bersalaman ro kowe terus kaya piye? iki pun Cina, Pak. Kerini aku iki medeni. Sugeng kula Pak Sumadi. Menika. Injih kula Bapak, Nggih, injih. Mbak. Menika ingkang panjenengan pimpin tentang dalu jenengan mung kula Bapak. Menawi panjenengan ndakaken salat sing ketok-ketok mung gambarane mung aku kok, Jas. Ora wong kowe diyasinke kok. Udah mindali kok. Pripun Bapak merangguli para warga panjenengan tumplek blek menika ngestreni Bersih dusun. bersih Bersih dusun, desa. bersih desa, uga syukuran 3 periode panjenengan menika. Jelas ya Allah bingah Mbak. Inganjih. Napa warga sedaya yang kalau aturi rawuh sami kepareng rawuh. Nggih, sami kepareng rawuh matur Nggih, sembah nggih. nuwun. Ngaten nggih. Ngaten kemawon, Pak. Nggih. Piai Lembah Manah tuh kayak gitu loh. Lembah mana? Ora kok kan ngendika ning nyatane bukti nyata 3 periode kok no. Iya. Nggih sebabnya niki Bu, nggih, yang rencangi istri kula menika. Oh, Ah, ngaten. bener. Mbak Elisa di sini aja. Ya.
Mimin. Nah, biar pilah yang cewek-cewek sebelah sini, yang cowok sini. Oh iya. Maksudmu apa, Pri? Tak share fotomu zaman disunat ye. Pengen foto titikmu dia. Wong edan. Ibu, Ah. pangapunten mbok menawi badhe wonten pangandikan menika. Terima kasih pada warga di Desa Sugian yang sudah semuanya menyengkuyung atas pengabdian Bapak Lurah Sumadi, Pengabdian Bapak Lurah Sumadi. dan saya terima kasih pada ibu-ibu PKK, itu ibu-ibu pengurus PKK sudah membantu saya dengan sepenuh hati dan ikhlas. Saya terima kasih sekali, dan kalau ada kesalahan saya pada warga di Desa Sugian semuanya, saya minta maaf yang sebanyak-banyaknya. Nggih, Ibu, mbah nuwun. Mugi-mugi pinaringan sehat. Panjang yuswa untuk momong putra wayahipun. Amin. Doa untuk Ibu dan Bapak, Mbak Elisa. Penting niku kekerabatanipun antara masyarakat menika tetep nyawiji sedaya. Bantu binantunipun kalih Bapak Ibu. Mbok menawa mboten menjabat lurah malih, tapi tetap nyengkuyung saking baiknya beliau-beliau sudah 20 tahun Tepuk menyertai tangan untuk Bapak masyarakat. Sumadi. Dilandasi dengan hati. Nah, ya. Kesuksesan seorang suami di belakangnya pasti ada seorang istri atau istri yang solekah yang selalu mendoakan kepada suaminya. Wah, contohnya Ibu Oke. Budalang. Budalang Luar juga, biasa. Ini juga perhiasan terindah di dunia. Istri solekah. telek. Mbak menawi wonten pamundutan Nggih. ngersake pamundutan Ngersakaken lagu lagu. ingkang dipun remeni napa Ibu Remeni. Bapak? Remen. Ya. Bapak ngersakaken menapa Pak Lurah penyihan kok. Ngersakaken lagu menapa? Tunggal Nyidam Sari. Nyidam Sari nggih. Kaping kali napa nggih? Sinom Parijoto. Sinom Parijoto. Tiwas madeg aku. Apa? Tak kira Pak Lurah ngersake lagune Nyidam Pentol. Nyidam Sari. Ya bener bintang tamune nggo pentol niki ora ada pentol. Sembah nuwun Bapak. Nggih. Nggih. Sami-sami, Mbak. Mugi-mugi awet ingkang paseduluran nggih Bu, Bapak nggih. Ngatos-atos menawi salaman kali Mbak Nggih, Mimin. Bapak, nggih. Dompet tali-ali gelas. Diaturke panitia menawi tahun ngajeng ringgitan malih. Bintang tamune mboten kedah kula ning prayoginipun pancen kula. Yes, Bang. Sembah nuwun Bapak Ibu. Bapak Ibu. Bapak, Ibu. Nggih. Sungkem kula Pak, matur sembah nuwun sampun dipun tampi kanthi sae. Pamundutane Mbak Elisa saking Bapak. Nggih. Ada Sinom Parijoto Parijoto. dan juga Nyidam Nyidam Sari. Betul. Gandeng wis jumeneng nyidam sarinya dulu mengko sinome bisa di waktu goro-goro. Ngaten nggih. Yo Mbak Elisa. Dibawani ayo di midangan ke sesarengan bawa ada Mbak Indes Abria, Mbak Elisa dan Lek Sukimin. Ya. Duh wong. Ya, ngono ya kena. Ya, coba kaya apa? Saka Mbak Indes Mbak Abri ya. Ngaturaken sugeng kondur para bapak tamu, Tamu. nggih, bapak ibu tamu. Ngerti. Ayo Mbak Elisa. Kaya Wong nandang asmara sak baris menesa. apa wakku dewe
Mbak Mimin guru-gurune sinden Indonesia. Ayo, Lek. Kula nggih dipun keparengaken ya men rodok dhuwur men ketok. Jungkel malah. Seneng. Sinambi menawa diraken jengkaripun menika bapak-bapak kepala desa ing wilayah Kecamatan Tengaran kok bine Cik. Dah. Apa tah? Koko. Duh. Dah dewa Jawata. Kok kalau menjinge muntir. Kolaborasi. Jadi ada kadang-kadang kita nyanyi kono atraksine, kudu ana atraksine. Dah dewa Jawata. Hum walas. Menung larase kok apa ki barang to, Mas? Ora. Nek enem kudune aku lancar. Pindinganmu kleru barang ora iki, ora. Oh. Sing nyanyi barang selundupan tadi. Wes kanggo cara Sukimin ae kok. Welasono mring wak mambi. Wah. Nek gede arum. Arum. Besok kapan katakan Cicir lan wong bagus. Nanong ya. Ayo men. Umpama nonah kodok tanpa ayo Pri tanpa perahu sasat sora dan pepeteri yo bareng nyidam sari nyuwun sing kendang The Angel nggih, Pak. Oh nggih ayo Bunda. Anu coba Angel, ayo Angel. ya ndak Angel ya. The Angel. Katur bucange kula nyuwun gending podang kuning dipun beksani Lengger Banyumasan. Gending menika katur keluarga Trasimbah Ahmad ngabi ingkang bagya mulya angka kalih sanak kadang werda muda ing sugihan ingkang kula tresnani. Ya. Ayo Angel. Ayo The Angel ngendang. Wis komplit lho iki. Dalang Putri eneng Mbak Elisa. Pengerebab wedok Mbak Retno Cumpe lho. Pengendange The Angel. Napa pengen rebab sisan Mbak Cumpe? Bobot. Peniti wedok ya ono Pri. Kowe. Saking kula Pak Sarno, nggih matur nuwun pun aturaken campur sari ya Mbak. Nggih. Dibukani saka keyboard ayo Mas. Nah. Bukani saka keyboard. Ya, campur sari. Ya, iki kok dirawi karo Mas Bari. Oh, pengendang. Pengendange Cakrane Ngrat. Wah, luar biasa. Suarawo. Wah, endi to Mas Bari ndi? Ae lho. Nggih. Sajake direkam garapane awake dhewe digo ngalor. Ya, monggo buka keyboard Mas. Mas. Pak Lurah. Diutamakan dari Pak Kepala Desa, Pak Sumadi. Nggih, kangge jampi saya. Mendhi lek duwe utawa kanggonan duwe gawe kaya ngene iki mendhi ya
tamune akeh tur ya ora iso leren Mbak Mimin. Nggih, Mbak Apri. Leres nggih. Mila nggih tombo kesah. Ya heeh. Tasih wonten mamundhutipun nggih menika nyuwun lelagon inggih menika podang kuning pun aturaken. Dipun garap lengger nggih. Mengke lenggere wonten piyambak. Ngoten. Nggih. Pun garap biasa mawon mengke lenggerane wonten piyambak. Ya heeh. Pancen ya nek lengger iki kudu nganggo iringan cara Banyumasan utawa eling-eling Banyumasan. Heeh nek apa jenenge podang kuning digarap lengger ora iso. Nggih. Ingkang kapiji sinten menika Mbak Limbo? Anu nggih, ditambahi waranggana saking Dwi Jolaras Indonesia. Nggih, ayu-ayu kayak alah. Jan, pinten? Ayo, Wanda. Iya, Dek Wanda. Sini Nduk. Dek Wanda. Karo Bu Dwi Kurniawati ayo iki. Nggih. Ayo Bu, iki padha gedene iki dilungkas mandange nyusul Bu Dwi kata. Mergo lek mangan taleren karo Okwa barang kuwi. Iya, heeh. Nah, ya. Atuh mangga. Ya, coba dipun aturaken. Ya, ya garap langsung dangdut ya. Langsung dangdut para kanca. Ya, Kowe ya. ra melu, Lek. Ora pri kok Kowe Le. kudune jejer Wanda. Ngapa? Ben iso kembar Piye? antara Wanda dan Wandu. Truk. Ya, monggo para kanca dipun garap sarengan. Uga sembah nuwun menika dimonitor sedulur kula sepuh. Dalangi Karang Gedhe Mas Suryanto Purbocarita gi monitor saking dalem. Uga Mas Simon dalangi Sragen. Aku nyimak saka omah, Dik. Sukses selalu nggih, matur sembah nuwun. Ya, ya. Diaturke lagune. Yuk. Kaya apa? Podang kuning dalas.
matur sembah nuwun. Ya. Ya wis diaturke ya. Heeh, iki gandeng eneng campur sarine Mbak Mimin, Mbak Apri, Mbak Elisa. Ditanjake kanggo para kanca-kanca Karang Taruna. Iki mau ana sing nyuwun lelagon katresnan sejati. Oke. Ayo sedaya diaturi jumeneng. Ya, karo Mbak Okwa kelawan Mayang Anjarsari. Ya, Dek Opa kali Dek Mayang. Yang anjar. Ya, iki diaturke mergo iki panitia nyuwun supaya dikei nyampur sari. Ya, ya. Ayo Mas. Diaturke Mas. Nah, Ingkang jumeneng wonten wingking monggo pinarak lenggah wonten kursi mboten Sing napa-napa. kawonten Jawi saged mlebet Bapak Ibu monggo. Kersanipun mboten saya. menika yang punya event semua warga masyarakat nggih Mbak nggih. Siji. Jadi mboten napa-napa, monggo ingkang wonten Jawi pinarak wonten kursi pakurmatan palenggan. Ya, ya. Ya Mas, musikipun pun aturaken katresnan sejati untuk para Karang Taruna. Yo.